Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kate iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wong e umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Umpamane ora cocok karo wong tuwek umpamane ning yo ora gawe untran-untran kaya ngene iki lho, Kang. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kate iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wong e umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Umpamane ora cocok karo wong tuwek umpamane ning yo ora gawe untran-untran kaya ngene iki lho, Kang. Ora, iki cara konsepe piye, Kang? Kate iki gawe untran-untran kaya ngene bentuke iki. Tak ngerti aku. Wong e umpamane ora cocok karo anak bojo umpamane. Umpamane ora cocok karo wong tuwek umpamane ning yo ora gawe untran-untran kaya ngene iki lho, Kang. Bajingan tenan iki sing parkir kayak ngene matane ning ora iso parkir kok piye kok ngene iki. Ya iki jalan matane picek ya kepak ndase kok piye kok. Ora iki kok eling watu semene gedene ditumpuk-tumpuk. Iki ale ngusungi ngendi, ale njukuk ngendi, ale natake piye, ale numpuk piye anu mo. Iki ke cagak gapura to wo, iki ke lek udu watu wo. Lah, lek udu watu piye lho lah wong kena nunduk-nunduk watu kaya ngene kok. Jere udu watu ke. Lah iki gedhe banget, abot banget, lho mo lek watu iki no. Ning iki ke